Piye? Kak teko? Teko mbok itu kok tarahan. Kok karo banji kok sentimen to le. Aku taruh dur ini. Yuk. Wong wedok ya, aju-aju. Eh pripun, Pak? Tarah wedok. Kok adikno aku lanang kok ya ayu. Pripun? Pripun, Pak? Mak, oh, ter yo golek dhuwit lho, Pak. Biyo Pak, Pak Budi jenengan bayangne mboten. Terus potongan tubuh yang kayak gini apabila mengenakan pakaian yang berwarna hijau nara yo koyo gas LPG 3 kilo, koyo muni ngono ae lho. Kok iso men koyo tabung gas. Lah iya. Dek kapan iki malah ngono rodok piye no tak kira nongko urung mateng kae malam. Kurang ajar. Heeh. Pak, kula tak salam riyin nggih. Yo tetep sing rawuh Kyai Sartono, Pak. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, yo do semangat utangnya do lunas. Yo gak bab semangat. Kyai kene sing rawuh ki ana sing sangka sepecak, ana sing segulung, saka sekendang, ana sebaka, ana dan lain-lain sebagainya. Kyai kene iki paham makan salam. Wajib hukumnya menjawab salam. Sing ora jawab utangnya tambah akeh. Lah kene iki sugih-sugih masan. Pripun? Sugih-sugih. Lah ya, kaya bu iki lho gelange sego. Di niku nggih Mas, Bu. Nggih. Coba Pak. Sego yang sego di ngoten. Iki emas 24 karat masan. Nggih. Kok Pak kletop kok ana, Mang. Heeh. Niki enten dumas kalih, manggolo kalih. Niki ten dalem sing Pak. Ning aku tak matur dhisik. Pripun? Dumase ngagem ngene iki ora prayoga yen dijuketke. Nggih, heeh. Banci ngono udur ada sing gagas. Ini ning daleme Pak Mujianto. Pak Mujianto. Terus manten asmane Mbak Lambang Sari sing kakung Mas Yudi Purwanto tak artek dhisik. Oh, ngoten. Tetep. Mas Yudi Purwanto. Yudi kuwi diguyuwa ya ora wedi. Geseng ngono trah kendel. Purwanto Purwa Wiwitanto ke kakung piyai kakung sing diguyu ora wedi dadi kuwi piye-piye ya wani. Ngoten. Mbak Lambang Sari Lambang kuwi tetenger sari iki pinilih tengerane wanita sing dipilih Mas Yudi Purwanto muga-muga dadi wanita kang utama. Oh, nggih. Leres. Mesti tambahi 50 engko. Pripun? Duh, ora maksudte ditambahi donga ngono. Oh, ngoten. Aku ora ngarep-ngarep sing ngono. Heeh, sing wedok mlebu. Heeh. Yang perempuan Pak Mujianto Muji ki panuwunan ngarsane Gusti Anto Kyai Kakung sing tansah nuwun ngarsane Gusti ora gelem nguri-nguri kayu watu gelemi mung ning Gusti kang akarya jagat. Nggih amin. Mbuh aku terangne iki. Yo sik to, cah cilik ki ora banci bleber bleber. Ya jeneng gila apa nyapa jane iki? Ya asline yo wedi setengah gila. Wong nyawang ya asline yo kirik-kirik. Lah napa nek kok demit niku? Kok iso men iki lho. Heeh Mas, kene Mas Manggala loro. Manggala maju. Manggala, pimpinanmu sapa ning kene? Heh, kowe kowe lho, he. Pimpinanmu sapa ning kene? Ayo, wis Mas. Sik, kowe mangetone sapa? Ngetone cucuk lampah. Kowe mangetone sapa? Manut diperintah cucuk lampah yo. Oh, kene. Iki selak bodho gundur ning nah. Salat zuhur. Heeh, iya. 50.000 kok e. Nah, kene. Heeh. Iki terakhir sikit mau ngelok Mas Rahan. Kok ditarik rabi ya? Anu, Mbak, tolong Mbak niku, Mbak. Kursi niku lho, Mbak. Nah. Padha prana. Aja mbok gojeki aku yo duwe. Nah, rodok rene. Nggon melek. Piye, Pak? Ora nyapa-nyapa. Cek to. Nggonku ki nyendil terasa aksesoris lho, Pak. Iya. Eh, napa niku, Pak? Oh, Pak berarti roh gene sapa bungpe, Pak. Nggih. Sapa jenengmu? Ya. Kelas pira? Sekolah. Ora sekolah, wis lulus. Wis nyap. Heh. Cek to, Pak. Kok gualak men iki manggolo iki? Sumpah wedi aku. Aku ora bab galak mbak iki ngene tak kandhani. Aku pripun? Langsung jek dembleg lagi ngerti ora paham. Nyang opo? Ragame ya Bang Manggola Bang jenenge kok ya Bang maksudmu ki ben sehati senasib seperjuangan apa terus karo kenduwene ya mung iki ya terus kira-kira ketek sik terus kira-kira ya duwene ki dina lek ketemu sampean nggih ngeten iki le joget ya heh joget papilah ambungi wonengen ambungi wonengen ah maju rene ah maju lho kowe kuwi wis tak tari
Lho iki engko. Jatah engko. Kene. Siji-siji dhisik ayo. Ndang kene maju. Heh. Mah. Ya wis kowe sik le kene, maju. Maju wae sik wis to. Penak-penak karo aku. Ya, culne. Nah. Siap. Ora lali brak yo. Maju kene gila apa piye? Anggapan aku bokmu ngono lho. Nah. Culne. Aku cekan kene. Piye? Lanang karo lanang ki mukrim. Lek lanang karo wedok arep ibu ki gak mukrim kok iso men iki lho. Aku cekan. Nah, kene lho cekan lho. Lah maju neh. Nah. Sik to. Piye edan opo piye wong lanang karo lanang astagfirullah ki. Nah, maju kene. Sapa jenengmu? Robert. Mas Piro. Mas Robert ya sini bayangin yang ini loh. Pripun Pak? Jenengan ini mau posisi turu ke arah kemulan entah nih mumbruk nih ya. Sik to. Jadi kau membayangkan aku spring bed Pak. Iya. Bentul. Seng kencang le, seng kencang. Ceng ini loh. Nah. Kelas Piro le? Ale. SD. Di SMA. Oh SMA. Jadi, mas. Kelas pinten mas? Kali SMA apa? Dari anu Mbak Kiki di Pribon Miki di anu. Kelas pinten Mas? Kali. Kali jungkir balik napa kali napa niku? Aku tak genah nih to, ya. Si sekolahmu ning ndi? Pagutan. Ning Pagutan. Tau roh banci? Banci. Tau roh banci? Banci. Banci. Budek mental e Kiki. Tau roh banci borong? Alhamdulillah sampun. Oh, ning ndi? Lah iki ning arep bila dalan. Pinter berarti. Piye perasaanmu piye? Nek di ngono-ngono iki terus piye? Perasaan iki mak tratap susuku dujol lho, Pak. Wis ya. Heeh. Isine opo kuwi sawal bantal? Pripun? Isine sawal bantal. Kaos kaki cap matahari. Wis ya. Heeh, wong merek Kasogio e. Joget ya. Moh. Hah? Pilih joget apa pilih lambung? Mulih. Pilih mulih. Mulih kudu joget sithik lagi mulih. Iya. Moh. Sik to. Kowe iki ndredeg kok ngompol ta. Joget sithik ya. Joget sithik engko langsung masuk. Heeh, joget sithik langsung mlebu. Ya, heeh. Saya ketewu ya kudu rekoso kok iso men iki lho. Heeh. Apa lagune? Yo sithik apa iki bahasa lagu. Lagune apa? Engah-engah. Engah. Engah ngono apa? Sik to. Kowe kok lagu engah-engah iki? Kowe iki nyiptane dhewe apa piye kok iso iki lho. Eneng lagu kuwi terahan. Engah-engah penek no blimbing kuwi. Dudu ge ya. Sik to, Pak. Oh jenengan iki nggih lagu dhewe yo an. Lah iki piye? Nyapa to le kok cuwal cewek lek. Kadine nek bansi malah gak teko bansine teko bansine teko. Ya ngono kuwi sadar diri ta. Pripun? Sadar diri. Lha iya, tak cilik-cilik kene tanggapne banci sebunga. Iya. Kene kira tanggapne banci ya, Pak ya. Nah, ngono iki kena nggih dolanan cah iki. Heeh. Ku kon suwono ibuke ya, Bu, tumpasno banci kena nggih dolanan. Ea. Badut po piye aku ki kok iso. Heeh, lagune apa? Manut ya. Heeh, manut koplo. Ditipungi, Mang. Heeh, Mas. Ayo, koplonan, Mas. Iki piye? Langsung masuk. Oh iya Siti, iya rapopo. Kucekan sing kenceng, maju. Maju ah. Maju. Nah, maju neh. Maju neh kene lho. Maju. Pepet kok kene lho, Le. Lho. Sing tanya apa? Kering go ndi? Eh? Udah gombal lho kok iso men. Ini kucekan sing kenceng. Ini. Waduh ini. Sik to. Aduh pangan waduh aku kene lho. Dek kapan ke tanggapan ngono kuwi sing diseselne kuwi delalah kleru tas kresek cepet adah jenang biong semut aku eling. Yo, ya ampun. Sebenarnya dia buka wadi kok iso men iki lho. Lek mung ke Pak Nisik iki, anu bubuk nang sawene iki kamar mandine pundi? Tak ora keblet nguyuh jebul Nisik ning kamar mandi. Yo wong yo. Yo jenengane iku yo gak gelem ngomongi. Mbak kuwi bekas pupuk ngono apa piye? Aduh tak nggih sok minyak tok. Ayo Mas. Sebarang, oh yes. Apa aku ku yo pokoknya ha ah jas ho
pelanggaran iki. Napa? Masa manukku mbok sot. Yo, apa kuwi? Aku sampai ke rumah tusung lho ki mengki. Sik to Pak, dadine iki. Sing mletos ki nggo pengen dheke. Kok iso men. Nah ya. Heeh. Ya ngomong sithik ya. Sithik ki mung semono kuwi ya Mas ya. Yo, tak rewangi Mas. Pripun Pak? Rewangi. Jare sithik-sithik ki mung semono kuwi. Jenengan pun bayaran apa dereng? Lho aku kerek nyaru utang to, Bro. Oh, utang sih berarti. Heeh. Ayo neh. Lanjut. Apa aku? Yo. Ngono lho. Kok ya aku jare engko sithik ngene ya. Lah mesti tabuine menak lah kok nggutu. Lah iya. Lah teknike krungu kendang tipung gong lha iki lho nek pikep keplentonge dijogeti lho bocah iki. Tekanana. Ngatimin lho tekanana. Sapa? Bu jenenge. Kok gak ngatakno jenenge ngatimin. Wis esuk neh welingku siji ya. Heeh. Pripun Pak? Jenengan nek nyocok lampah ke MC-ne aku jo pisan-pisan tekok sing kaya kowe mengko jokok baleni. Lah ten apa? Lah anu mpun dibayar apa tereng Pak? Lah kok tekok nang aku ngene kok. Aku ki ning kene iki kerja napa piye? Lah ten apa? Ya sori no lah kit sangoni tak tampani orang nginep lho ya ning kene iki. Lho are maksude nginep muga iki ngene dulurku ngene lho. Oh, sih. Lah jenengan pilih anu abot dulur apa duit? Nah aku tetep dulur. Dulur apa duit? Dulur. Sumpah? Dulur sing duwe duit. Omong dhewe Pak, kan urung genep nek kowe njawab ki mangke. Lah iya. Wis. Ning duit ki bukan uang lho. Duit ki DUIT, D doa, U usaha, T takwa, I iman. Oh, ngoten. Ning nek diwalik DUIT, doa, usaha, iman, takwa. Mantan sih, si tutuang. MC kita ini lulusan pondok. Pondok catur penggi aku teranjajan ya warung. Gue nih Pak Hanjuan toh. Wes. Ya masuk masuk lulus. Si pamitan si Jul nih. Wes juga itu ora. Ora. Ora ini bonus. Lebu. Langsung masuk. Lebu. Lebih lebu ah. Wes kita lebu ah. Bukan tak mau ketemu. Lu. Iya. Bu bocah ki ngendel. Eh, arene dikosek. Iya, wek gelem 50.000 apa ora? Kurang. Kurang pira? 150. Ya, madhep rono. Ha. Dalem sinten Pak niki, Bang? Pak Mujianto. Pak Mujianto. Tirokne aku ya. Pak Mujianto. Pak Mujianto. Niki tugas kula pun rampung. Niki tugas kula pun sampun. Pun rampung. Pun rampung. Iki dulur apa tangga? Iki tangga. Tanggamu? Tanggamu? Tangga nggih tangga. Tangga nggih tangga. Niki tungane pripun? Lho, muni ya. Yo nek karo tangga yo ora enek tungane to ya. Lah pripun? Yo ora enek lillahi ta'ala ya. Wis to. Wis sing nyucuk aku tak uruki ngemis. Eh. Oh iso iki lho. Niki tangga nggih tangga. Tangga tangga. Niki tungane pripun? Yo. Lho, muni ya 150 yo lumayan kok iso men iki lho. Nang muni. Aku arepku kok kowe kok e. Piye? Kok aku? Maksudnya merui kok jenengan lho 150 iki. Ini bayarannya urung njaluk aku kok iso men iki lho. Monggo kengko wis gak bayaran dek men iki kok njaluk. Lah nggih. Priyase ki yo brabel-brabel lho Pak. Heeh. Piye? Iki tungane pripun ndang muni yo? Aduh, sedek. Ora apa-apa Tang. 150 ya lumayan kok iso men iki lho. Nek tuku banci ning bompek. Nah, niki tungane pripun? Piye ya? Lho. Anu pekewo alias sungkan ora penak. Tak ikhlase ae. Iya. Heeh, sak ikhlase. Ono munggah dijaluk.
Loh, munggah ora ana jalukan. Piye? Oh, diterne. Hah? Lah piye? Loh, munggah ora ana kalau disepakne kalau progosake lho wonge. Ha. Pak Mujianto man sepakne Pak 50, Pak. Kisinan kuwi Pak Mujianto ke pengrogosak wong gugur-gugur. Oh, aku roh kok tak kira ngrogosak. Ngenteni bungar kok tak to, Pak? Walah. Oh, diutang le sik le. Pak. Niki tugas kula pun rampung. Niki mau cuma kubisikan kemawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu mekaten suka sekaning para paraga lumantar kegiatan satawis ing mangkah mugi tansah dadono suka ginane penggalih panjenengan sami. Ya ampun.